Ya, selamat pagi Lur, masih bersama Mas Eko Channel. Kita kali ini akan mereview pemain-pemain genungan nih. Waduh, kurang siji aja nih. Kira Rene sopo sira Rene? Pino. Supino. Pino kira Rene wong ning ndi wong? Wong panas panas. Omikron. Wong panas. Kita kali ini akan mereview genungan-genungan ini. Genungan-genungan ceklise. Able. Able. Nah, Able ra ketok iki. Ini raketo e jejer-jejer ra boy, kowe kene apply. Nah, berketo gerungane. Ngene lho boy lah. Engko to, Mas. Dingenekno lho, lambat yo lho. Lah. Iki kali ini gerungan-gerungane kok ngene. Caplokan. Ini jajak titik regane do ngerti ora dari pertama dari Mas Wahyu. Alias dari Mas Wahyu iki. Ini gerungane rambute rambut apa kuwi? Utahe rambut apa kuwi? Duri sapi. Sapi, ini sapi ini sing. Iki pinggire iki lho. Sing pinggire iki kan. Apa sintetis? Iki lur iki sing ireng iki sapi e cocok kanggo kono. Sing ireng sapi, sing putih iki sintetis. Kalau ning regane iki kira-kira piro Mas regane? Nek ora salah iki 150. 150. Harganya sekitar 150 ke atas lur, paling yo 150 sampai 200 lur iki. Baru nek gandungane kok bro, ning gandungane Mas Bayu. Iki kira-kira enek jenenge ora gandungane? Enek. Jenenge sapa? Penguin. Penguin lho, penguin iki piye? Ini jenenge gandungan penguin. Penguin ini. Ya, yang kedua iki Mas. Masih bersama Mas Kirgi. Yaduh, si muka trepes. Yo, capek. Iki gandungane ketok mae. Waduh, iki. Iki gandungane iki putih ber sintetis iki putih. Yo. Berarti enak apa nih? Enak jaran nih. Jaran apa? Jaran kepan. Jaran, nah. Jaran kepan. Jaran kuda poni. Di poni nih. Poni nih. Ora aneh ana kok. Iki dari jaran. Matone mata apa iki matone? Mata wong. Mata wong. Iye to. Kok gede. Delok ya matone mata apa iki? Lho, matone mlilik. Wong matone sing penguin delok mata penguin. Mata penguin iki matone ngene kayu. Iki matone mata apa iki? Kayak mata bayongan ngono lho. Lho iki jeneng mata apa? Mata wong. Mata wong. Iki regane piro regane iki regane? Sekitar 500-an. 500. Waduh, 500 lur ya nek. Emar semari larang apa nek semari larang? Iku lho, rambutnya. Rambutnya ora apa nih? Eh, iki lho. Di. Apa? Iki apa emas iki? Mahkota. Iso didol, itu iso didol ora iki. Mbah kuwi iki yo. Iki matane mata apa iki? Matane mata mata wong. Wong jadi ompong. Mata akrilik iki, matane mata resin iki, mata barungan. Nah, kali ini masih geser. Ya urung cek iki jenenge. Oh, iya tak kok jenenge lali aku. Jenenge sapa ki ganane? Mondi. Mondi. Nek jenenge nang Mondi kenapa? Ya gak kenal kok. Mereka Mondi, sing nebel ya. Waduh, ki Mondi. Kuwi dhewe Mondi ne. Ki masih bersama Mas Dewo kali ini. Ki rambutnya putih kabeh ki rambut apa ae iki? Sintetis. Sintetis kabeh. Iya. Sintetis ki model pakeman renek siwane. Motone ya moto kayu. Wingi Mas lipene iki, Mas. Ki dilipene lur ping. Jelas Mas Pak Ruska. Dijelek. Ya jelek lur. Ya nek ya iki ya kuning-kuning untune, tapi ra lipenan. Iki lipenan lur pentul. Nah, iki ganungan ngene iki sekitar regane ya regane. Gane 500-an. 500, waduh. 500. Tak antek 500 iki paling 300 iki. Iki 300. Iki paling 300. Mbak jenengan sapa? Mbak jenengan sapa genone? Joni Lontong. Joni Lontong. Arek sa Joni Lontong panganane lontong. Enggak, sajen. Iki Joni Lontong. Apa jenenge? Imang jenenge Mondi. Lha kaya apa, Mas? Jenenge Penguin. Iki sing terakhir. Mas. Masih bersama. Jenenge Ki. Rambutnya apa ae iki rambutnya? Sapi. Sapi kabeh. Lha iki ping apa iki? Iki nek ping bareng rambutnya. Bu. Atuk norine ya? Iya. Ah. Rambutnya gandungan ireng iki ketularan kancaku. Hari merdeka. Mbok pokoke ireng. Wah nek pipine merah putih menandakan Indonesia iki. Kira-kira regane piro ning sapi kabeh? Mbok. Iya. Kuwi 50-an. Piro? Piro, Bang? 50-an. 50. Bari 50 baru ini. Oke, oke. Emang iso kabar ora? Yo, gandungane piro regane 50? Mungkin 50 luwe. Paling iki sekitar 150-an iki. Iki kira-kira gandungane jenenge sapa? Cilik. Cilik. Karo iki cilik lho. Yo sikat cilik. Yo sikat cilik iki. Yo cil. Iki jenenge yo cil yo. Matane mondol, matane sapa? Oh, kok matane iki? Iki matane piye matane suwi? Iki matane ora mondol, matane ngayi iki kudu turu. Turu iki. Kalau matane mondol, mondi celok mondi cipok mondi ya. Iki.
mondi mondi ini di mondi mondi meripati galak lah kayak nganu pingwin pingwin matanya itu tutup turun oh sangar gajal ini dinggo sak lebatan saya sak per tak tunggang dang dung dang dung tak Oke, ayo. Aduh, iya, Mas. Ora, iki mau joget ya, Mas. Ku mondi ra joget piye? Ayo gegis lanak wong, ayo. Aku joget to. Iya, Boy. Ayo, Boy, ayo kok. Padu ae, Boy. Loh, pinggune dinggo ning kono ae. Ning kono ae. Lho. Alah kok gege ora nek gendang-gendangan iki. Bareng yo, siji. Piye mau pinguin? Iki mau jenenge Yocil. Sopo imang lali Joni lontong. Eh? Joni lontong. Joni lontong. Mondi. Penguin. Ayo lur. Ji oro telu. Ya, dang dung dang dang tak dentu. Dang dang dut dilang. Dang dung dang dang tak dung dang dung dang dut tak dut tak dut dang dung tak dung tak. Dang dung dang dung dang tak dung dung dilang. Dang dut dang dang tak dentu dung dilang. Dut dang dung tak. Up, malah ki piye iki? Ki sempit iki lho. Sempit, sempit. Wis lur. Rap ini ngono ae. Jangan lupa ditonton terus. Oke. Ojo lali lek sabrek. Oke, masih.